rawuh dumateng seni pantengan manunggal Singo Joyo tumijil saking Sing Kuang Murjani Patrau Kalping pimpinan Popo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix. Katarimo tampani lo kudu salim busono zaman anyar terwujud ganteng tarung pasariko.
manunggal Singo Joyo tumijil saking Singkuang Murjani 4 Rau Kaltim pimpinan Popo Nurianto. Tembang ini spesial perform saking Arpedam Project Remix. Diaturaken sugeng rawuh dumateng seni bandengan manunggal Singo Joyo tumijil saking Singkuang Murjani 4 Rau Kaltim pimpinan Popo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix.
diaturaken sugeng rawuh dumateng seni bantengan manunggal Singo Joyo tumijil saking Singkuang Murjani 4 Rau Kaltim pimpinan Opo Nuryanto. Tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam niat ingsun syukur sekul arum saukite kembang melati arum gadane manis rasani kukus putih dadi dasare langit kukus ireng dadi dasare bumi mateng sakso manung ingkang kula damel taus hormat dumateng banteng kang aran Manunggal Singo Joyo. Monggo panjenengan gondolan rasa sasampunipun panjenengan gondolan rasa panjenengan kula aturi pinarak dhateng siti pagelaran mriki. Kula aturi jejogetan kanthi gayeng marem. Kula aturi malih nggih dumateng kaki danyang nini danyang kang bau reksa dusun Berau Kalimantan Timur mriki ingkang wonten mojok mercapat gangsal kang jumeneng ugi cikal bakal kang bedah rawang wonten dusun mriki. Kula nyuwun inggih pangestunipun anggen kula panjenengan Manunggal Singo Joyo badhe jejogetan wonten dusun mriki mugi Gusti maringono rahayu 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 slamet kalis ing sambi kala. Menika wujudipun pedhok bakalan sesaji minangka nyumprepi cikal bakal ingkang wonten tlatah dusun mriki sedaya. Mugi dusun mriki tansah dipun tebihaken saking sedaya rupena kalisa ing sambi kala. Mugi sedaya ingkang gadhahi hajat ingkang derek ngrencangi ugi para anggota bantengan Manunggal Singo Joyo ugi sedaya penontonipun tansah pinaringono rahayu rahayu slamet kalisa ing sambi kala. Ugi wonten wujudipun gedang minangka nyuprepi sipatipun lan manahipun ingkang padhang. Ugi padhang manahira padhang robo jatiro padhang wujudiro padhang jatiro manunggal jatiro yang semarang panjenengan kang aran Manunggal Singo Joyo rahayu.
Kaltim. Pimpinan Popo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpejam Project Remix. Seni Bantengan Manunggal Singo Joyo Tumijil saking Singkuang Murjani 4 Rau Kaltim. Pimpinan Popo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpejam Project Remix.
kesenian bantengan manunggal singo coyo tumijil saking Singkuang Murjani Mas Berau Taltim dipun pandegani kalian Bopo Nuriyanto spesial perform saking Arpedam Project Remix. Sugeng rawuh dumateng kesenian bantengan manunggal singo coyo tumijil saking Singkuang Murjani Pat Berau Taltim dipun pandegani kalian Bopo Nuriyanto spesial perform saking Arpedam Project Remix.
sugeng rawuh dumateng seni bantengan manunggal Singo Jaya tumijil saking Singkuang Murjani 4 Rau Kaltim pimpinan Kepopo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix. Assalamualaikum salam lagi danya ini dijajak ingkang kersa bau resa kurang berama kula aturi tindak datang mriki Emrayuga. Kula aturi tindak datang mriki Emrayuga kula aturi brasa ingkang sedeso. Sampeyan bondo semen rasa sari menyan sari kembang bakal kajumawi. Subuh sepul suci suku arum ati arum gondone dasar seneng ora ono kebutuhan mugi katira dumateng ingkang bau resa kudu. Kaki resa diresa kang resa anak atom sedaya kula aturi tindak datang mriki. Kula aturi darah ingkang sedeso semen bondo semen rasa sari menyan. Senggala saka wetan baling wetan senggala teko kidul baling kidul senggala teko kulon baling kulon senggala teko lor baling ngalor. Biar padang rata-rata biar padang tawangan kang sejati. Kang ana wetan kang ana kidul kang ana kulon kang ana lor tengah kang junang padang gorayu slamet. Rasa rumoso rumah marang sing gawe urip rino lan muni keblat papat tanpa larapan. Niat ingsun ngadi jurang penatas kang sejati sejatine rasa kang sedih sakit kersane Gusti.
seni bandengan manunggal Singo Joyo tumijil saking Singkuang Murjani 4 Rau Kaltim pimpinan Popo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix. Sugeng rawuh dumateng seni bandengan manunggal Singo Joyo tumijil saking Singkuang Murjani 4 Rau Kaltim pimpinan Popo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpedam Project Remix.
sugeng rawuh dumateng seni bandengan manunggal Simo Joyo tumijil saking Singkuang Murjani 4 Rau Kaltim pimpinan Opo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arbedam Project Remix.
Joyo tumicil saking Singkuang Murjani 4 Berau Kaltim dipun pandegani kalian Popo Nurianto. Tembang niki spesial perform saking Arpedom Project Remix. Litano Face persiapan woi hujan cekal goyang say aja pepet terus. Persiapan goyang tuh asa aja as singkir
Oke. Hop. Persiapan. Goyang dong. Aha. Masih digoyang lagi. Manunggal Singojoyo original brandnya Indonesia. Beralamat di Jalan Sikuang, pimpinan Bapak Nodiago. Asik. Oke. Masih bersama Manunggal Singojoyo original brandnya Indonesia. Terus, ayo ngelupu Rene. Oke. Rene. Ayo yang Rene yang. Ayo yang Rene yang. Lu draw Rene. So, apa nopo Rene? Diceluk bapakne. Ayo. Ora kabeh celuk bapakne. Sik iki dolinane diculuk. Ayo cul. Ayo baris. Kakane jak baris. Ayo cul. Ayo baris. Ayo padha baris. Cul. Soalnya Riko iki ada toko Jawa mrene iki ditek karo Pak Suryadi. Ayo dicolok iki. Cul. Ayo baris jak baris. Kancane jak baris kabeh. Cul. Ayo baris. Cul. Ayo baris. Halo, tes. Ayo, Cul, baris. Ayo, kancane jak baris. Ayo, Rom. Cek gak rugi. Bapak hasil nekakno ado-ado. Ayo, ngadeg. Ayo. Siap. Ayo baris. Siap, gerak. Siap kuwi apa? Ayo, siape apa? Ayo, rungono bapak kate ngomong yo.
bilang aku kan nggak disebut menyebut inisial. Mayang Rembes. Kakinya. Baik kemana lu? Main naik ke puncak gunung. Ayo digeser, geser. Cek pas. Suryo iki jan. Nah, Orang betul. Kakinya nyangkut. Kalau nggak ketok jereng matanya. oh itu nyerang. Ayo siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Kanan pun di. Lencang kanan, gerak. Nah, ayo. Woi, Oh, Semarang itu. Ayo, Suryo. Oh. Sing, ngono Bapak. Sing mimpen riko apa Bapak? Lah makane kok pares bener. Ayo lencang kanan, gerak. Ayo lencang kanan ini. Keropak tangan iku di lencang kanan iku. Nah. Ayo yang, balik. Tegak, gerak. Tapi pada gini. Berhitung. Bali turung ya. Buka lencang pemilik. Ada buka ini. Ada buka. Buka. Apa yang dibuka? Ada buka. Berhitung. Mulai. Oh iya. Satu. Dua. Tiga. Enam. Itu ku bolu. Sama. Nah, Lombok cocok Lombok. Mari songo iku 10. 10 11. 10. Rolas. Ini ngono. Akene ngono bapak te ngomong. Ayo ngono bapak te ngomong iki ya, ngono. Riko atuh kok Jawa. Tekano mrene. Diceluk diundang Bapak Sulyadi. Yo. Bapak Sulyadi engko golek ana wonge. Bapak Sul iku wonge. Halo Bapak Sul. Oh, Bapak Sul. Tuan rumahe sak keluarga kon rene Pak Sul jare Pak Sul. Yo. Riko atuh ditekano Pak Sul. Riko kok dihibur. Saiki ku acarane ulang tahune anake Basul sing nomor 4. Jenenge bisa. Ya. Bajunya. Ya tapi sepurane. Hari kok mang diceluk kabeh ora ndek teko-teko. Yo, ora teko-teko. Lah Bapak Sulyadi ku lho. Ngliwet nganti dadi entip. Soale riko ora teko-teko. Waduh Pak, aduh kok dikitip. Hari kok mang kesasar ora teko-teko mangkane boleh dadi entip. Mangan sing enak ta Pak? Wis engko gampang cek didangno maneh. Saiki sing ngono iki bisa iki mek intip. Kudu diterima. Betul lain, di betul lain. Betul ae Bu Suwari nanti. Ayo Suwari metu rene. Bot. Karo Pak Sul yo sing dikongkon masak Bu Suwarni. Tinggal belakrak mbok nandi boleh dadi intip petani reng. Takon ono. Lah kok tinggal nanti, Bu? Anu lah nek pentol. Adi pentole. Opo ngene? Wis saking ngene wis yo. Dadi kabeh kudu padha nrimo, ya. Kudu nyadari. Soale yo wis kadung adoh,
Yes, intip-intip kita saking diterima. Loh, baris. Yo, intip-intip kita kudu diterima. Yo, kon ku salah gak uman wapok kon ku. Nang momen gosonge, Bu Suwari sing arep ditinggal di pentolnya delok enak apa ora? Pahit ta? Mosok sih. Hanya Bu Suwari ini bacok sano ta, salah bacok intip-intip gosong namanya. Saya tak bumbonane wis, tak bumbonane. Aku suka ini. Ayo baris sih bener. Intipnya meso gosong, lek mari tak bumboni mesti rasanya enak. Tro, enak apa ora? Nah, enak kan? Nah, saiki ditum kancane cek padha ro rasane. Hah? Wis, lha iki mau karene bapak kok bapakne kok mangan kuwi opo? Ayo, yo, baris. Ayo ditum. Nah, cek padha ro rasane kancane. Loh. Kok isonen tes sih? Lagi. Ayo, ditum. Jadi dah. Oh, enak Pak. Eh. Lagi. Ayo ditum. Gak usah rebutan. Ayo ditum Pak, ditum. Nah, ayo ngono. Pulang. Oh, disambut. Entek. Hah? Mukanya alam ya, Joko. Curang mukanya di mas. Celana aku juga ya, aman aja. Celana aku udah dua, Pak. Maju. Para ada kerjaan di rumah sendirian. Wes ah. Wes. Rene. Iya. Bro, sepurane ya. Iki mang golek helm, golek laken yo gak ono anane nemune iki. Saiki diterima. Iki lakene laken corong. Ayo digawe. Nah, gue. Wih, sip janan. Yo. Ayo iki digawe. Helm. Pak, Wah. Loh. Hei, kuwale iku. Marga. Oh, ya. Kalau ini pada gawe iku kalau. Ayo kemana digawe iki helm. Ayo, digawe. Ayo helmnya digawe. Kene lho. Nah. Ayo digawe. Aduh, kan. Ayo kene Rene. Ayo sore nih so.
ketua. Ayo. Dase kundi. Nah, ngono lho. Ayo rungono saiki, bapak kate ngomong. Riko mang yo iso arek yo, mangan entuk warek. Wis oleh helm. Saiki bapak pengen ro. Sing saiki ngetren ku jarene apa? Kico mania. Kico mania iku yo apa sih? Ayo mundur, bapak pengen ro ya apa kico mania. Ayo mundur. Bapak pengen ro. Ayo apa? Kico mania iku apa? Operator Kico mania. Sik kaya rumangsaku iki mang kaya kurang kompak. Ayo bare sing apik dadi lek ditonton delok wong ku cek apik. Joget. Ayo Nyaca. Mosok izin-izin iki. Ado-ado kok Jawa Jawa kita dikene semrawut. Ungano detek ngene lho. Ah, wis. Pak, suruh joget semua, Pak. Cek. Enggak usah, jangan. Udah lah. Lah iku mamae bapak sih ngono tuwa. Lah iku lho dikono lah iku. Oh buri kok. Susul. Nenek. Nenek, Pak. Nenek kita mania. Ya kan dipentong pakai sampan itu. Ah, Deja, monggo.
monggo nek. Ayo sing apik. Wonge wis tuwek alon-alon. Nah, yo ngono. Sakno alon-alon wonge wis tuwek. Ada takut kan? Enggak aja itu Mbak. Sik, minggir. Sakno ana wong tuwek liwat. Ay, geraknya. Ada krono kabeh. Ayo yang baris yang. Yang baris yang. Ayo wadah iki. Ayo ngono. Dadi teh gak ngisin-ngisini bapak ono kene ya. Ado-ado teko Jawa mrene teh gak ngisin-ngisini. Tak jaluk joget sing apik. Yo. Ayo joget sing apik. Nenek kemana nenek? Nenek datang ya. Nenek sudah tuh. Ayo joget mana sing apik. Ambek ngenteni cek rungono dro. Joget mana pisan kas. Ambek ngenteni kirimane cek teko. Ya, mangan sing kloter ping pindho. Ayo. Operator. Angkat kopi, minat monggo sapi. Oh, ditarik dia nak. Kenapa? Buta. Yang nasinya Ayo cepetan kirimannya setelah dinteni. Bilang aku mau bikin bilangnya Ibrahim di sini. Ntar. Julia. Wis go rene. Ayo kene rene lempuk. Ang lempuk rene. Wis teko ndak ngomong ta, kene ngenteni dadane. Ah kene ang lempuk rene.
Ayo Rene, ayo kelompok. Wes ya lut. Ayo kelompok Rene. Ayo kelompok. Ayo, barang. Maju. Ini tak. Masa anak mereka di singkur. Laundry besok jam berapa? Ayo ngono kene. Iki mang wis padha mari seneng-seneng ya. Saiki kari mangane. Lah sadurunge mangan andi dongakno muga-muga adik Abisar, ane Bapak Suliati sing ulang tahun ping pindho. Muga-muga dadi anak sing soleh-solehah. Berbakti nang wong tuwek, berguna bagi nusa lan bangsa. Yo. Cici. Ayo ki. Padha ditum berkate. Oh. Iku ngono kudu mano iku. Iku engkong mania iku jenenge. Nah. Ayo kancane ditum, padha dipangan. Wis ado-ado dikeki iwak manuk, Pak. Iku kudu manuk. Si, ngono. Saiki ana awake lek gak ana ndase. Ayo. Iku daginge. Awake ana ndase lho, sikile. Nah. Iku jarene lek ana cekere, cek iso ceker-ceker. Nyambut gawe cek sregep jare wong Jawa cek ceker-ceker golek rezeki. Kebagian jaga HP. Wis ayo. Nang ndedum padha dipangan. Soale yo sepurane sodoke kaya gak patek akeh. Yo ndedum. Dadi cek adil ndedum dididang. Ayo. Wis ayo ndedum. Bumbunya so sweet banget. Wis mari burung. Wis adik tum. Intip lho, Pak. Kalau tambah enak tak campur intip. Nah. Ini. Tadi cek engko. Ini cek cepet kayak dudu. Nah, wis. Ayo. Iki dudu cek mlebune cek penak. Ini lho. Ayo ditum. Tadi cek rebutan ditum sing adil. Lah iku sing malah sing gawekno Riko kok dadakne malah dikeki iku. Yo gak gelem.
jepit begini-begini. Loh, lah kemarin kok ceker ngono lho. Kotor itu tuh. Bu Suwarni mang nanti Bu Suwarni. Iku jarene wong Jawa biyen jenenge suwiwi. Dadi cek iso mi berado. Makane riko Kalimantan ya iku karena ana suwiwi iku ta. Nah, makane sing nganti teko Kalimantan soalnya ana suwiwi. Bu Suwarni, Bu Suwarni. Iya dia begini. Wes, padha mari mangan. Alhamdulillah. Kami mohon kepada anggota Jubah Hitam bisa singgah dulu ke rumah makan, dan kami mohon maaf nggak bisa menemani ya. Saya ucapkan banyak beribu-ibu terima kasih. Sampai jumpa lagi nanti di tanggal 27 di tempat Padepokan Murjani 4. Matur suwun. Singgah dulu ya makan. Oke Pak, makasih. Nanti Ludro mako. So, kalau misalnya ngombe, di tele. Lo, ayo di tele. Suryo, logo. Wah, iki. Rukono, Bapak ngomong. Riko mangko wis mangan kloter kedua wis mari. Wis marek po durung? Marek. Saiki garing ngombene. Ya. Lah iki mang sempurane rupane ngombene mang gulane durung diudek. Sik tak udeke dulu ya. Bu Suwarni nanti Bu Suwarni. Kene Bu, diudek Bu gulane. Kene Bu Suwarni. Mrene. Riko iki kayak wedang ora diudek. Diudek sik. Wah. Mari. Ayo Dope. Berano rasane, Pak? Terus ngono. Malum. Gulane gula tuwek. Lah lek pengin sing enak kok golek sing enom ta. Ayo golek sing enom, lek pengin enak. Iko lho. Ayo golek sing enom, lek pengin rasane enak. Enak Pak. Ya padha ae lancenan gula tuwek. Tro, kene tak takoni. Saiki klopo nom degan karo sing tuwek enak ndi? Degan, Pak. Lah mangkane yo golek sing nom mriko. Lah apa kok golek sing tuwek? Ayo golek sing nom. Nah, ya iku. Tiga-tiganya itu. Nah, ayo dirasakno. Enak apa ora? Enak Pak. Mesti ae. Wong jeneng klopo nom degan yo tambah enak. Ayo jane ditumi, dikai kabeh. Ditum. Ayo Pak, ditum. Masih pendek begini kena. Sajen.
Sudah segini baru sudah di. Ayo deh tuh. Dadi cek gak keseretan engko balik nang Jawa iki adoh. Wis padha ngombe apa durung? Ayo, apa dong ngombe? Sapa yang durung mang? Sapa yang durung? Ayo diombe. Ngombe. Jaga keseretan. Dilaturaken sugeng rawuh dumateng seni pantengan manunggal Singo Jaya tumijil saking Singkuang Murjani 4 Rau Kaltim pimpinan Bapak Mulyanto pembangunan spesial perform saking Arpedam Project Remix. Bro, ayo ki. Riko mami tak cepaki ayo didelok dhisik. Ayo kene. Ayo Rene. Ayo perhatian ibu-ibu sambil bersih-bersih. Jadi biasakan selesai acara bersih. Ayo sambil menunggu ibu-ibunya langsung ambil alat bersih-bersih. Asal ini so. Ayo terus. Ayo sio Rene sio. Terus. Ayo Rene, bro. Ada aroma-aromanya sampai sini. Disuruh sini. Bapak emang suka mencari yang sulit-sulit. Yang bapak-bapak itu. Terus ini dulure terus. Ayo. Suryo, Rene yo. Kene. Ayo, kene delok dolinane di tele. Cul. Ayo Rene, suryo. Cul. Halo, Bu. Ini rungono bapak iki ngomong. Ayo rungono. Sadurunge Riko tak tekano kene mangko. Riko wis tak cobai panganan ono kene. Yo, tak cobai panganan. Tapi ya kudu Riko maklumi. Jenenge bapak sifate menungso.
menungso gak lali, gak luput. Makanya duwe sifat lali lan luput. Yo. Dadi lan ono kekurangane. Tak jaluk niko kudu golek dhewe. Iki dikene kok tak cepai dhewe. Nah. Yo. Dadi kalau ono kekurangane, Bapak njaluk sepuro. Soalnya memang sifatnya menungso. Gak luput lali. Yo. Dadi ono kurangane niko golek dhewe. Ayo saiki didelok. Yo iki berhasil kuning. Harus di crop. Ya surat Maluku hilang. Ayo rene iku. Harus nggak di crop. Iki menyane putih. Ayo didelok. Padha didelok iki. Tadi. Nah, ayo ngono. Iki beras e. Andi tum. Di derono kancane dadi cek padha ro. Ayo Pak, Pak, unyer rono Pak. Iki kinangane. Yo. Nah, iki golongane wedak, pupur. Iki gak ono lawe, kok tak kayak bola. Iki pola pendem. Ayo, tanpa nono tadi cek dicukup dulure. Kalau ini aku dhewe. Ayo duduk hubungno nang dulure. Yang iki gulone. Diaturaken sugeng rawuh dumateng seni bantengan manunggal Singo Jaya tumijil saking Singkuang Murjani Iki kembang telone. pimpinan Yo. Popo Yo. Mulyanto Lu kembang macam itu. spesial perform saking Arpedam Project Remix. Hah? Hei, mawar abangi iki mang ora kembang onone mek putih. Padha ae wis. Wis penting cakep itu. Yo. Iki bujute. Keren aja. Jadi Hah? Bujut yang ngono iku ta. kayak gini. Iki doke. Iki badheke. Ganti dulu kasih Dulur. Lah iko. dari yang lain. Iki rokoke yo. Iki coba kali. Apa tebu? Lah iko rek mang tebune. Yo iki lho. Ya ini sayur. Lah apa lah krae. Kena keringat pasti kok. Ada basa-basi kalau. Wis, ayo gedange padha itu. Oh, Woi, iku mah dijoko mbek Bapak Sul. Soale mang udan, yo. Sik dijoko. Ayo kira kaya apa? Itu. Ludro, nanti Ludro Bangko. Iki lho pitike. Apa? Banyu putih. Padek.
Ditung. Nah, iku lho. Iku cara dulu. Gue ada bom, ya. Dilaturaken sugeng rawuh dumateng seni pantengan manunggal singo joyo Bu, dok itu telur ngajar. Sini gelas. Barong. Mana bisa orang taruh banyak minta ayam. Bisa. Kalau ini yang kalau habis itu siapa tuh? Riso. Siapa? Riso. Iya, Riso. Tapi tak panggil makan lah. Gedang. Iku lho. Beli. Ya. Bulu. Minjem. Aku mau beli dulu, aku tutup. Untuk mau beli. Di lumpurnya aja sih. Nggak salah. Iya, aku yang mantep. Orang mati kris sama. Lek risau pasti enak sing keri, Pak. Kalau dikurangi kok, Pak. Iya, dikurangi. Loh, nasi jeneng sama sing jabut. Oke ditai, Beni. Iya. Baiklah. Bersabar. Itu juga kali. Kopinya urung. Minta ayam. Sampai dirobek plastiknya. Aku kira kacang mati. Rasa tanah. Kacang tanah dong berarti. Orang tak kebagian semua aja. Saya mana enggak? Ini tak bisa. Enggak bisa. Pak. Ya udah bisa. Pak,
Bro, Pak. Pak, jaluk. Pak. Bro, Pak. Maria. Ayo bobo. Jangan pakai topong. Apa mana ada? Oh, itu nah. Hasan di Hasan nih. Ayo mana nih, Pak? Lu dro. Belum itu. Ropa. Iki lo kopi ini kene kok. Ayo Rene. Iki lo kopi ini karo. Belum kok. Rokoke. Surya. Pak, jaluk, Pak. Iya. Jaluk. Wah, gila ya. Neh. Minum, Minum. Minum. Oh, Allah. Siap. Tadi ditarik sama adekmu. Cuma suruh belum dibeli.